Bisa. Ini. Ini lo pernah. Kan. Soalnya kena konek langsung dikai minyak telur punya kayu putih. Dalam misal. Ini. Ya, bar Jumatan acarane ngaji. Dek ya. Sesuk iku acarane Imlek. Kongsi. Imlek itu tahun baru Cina. Biasanya udan nih Imlek itu. Iki terang benderang. Ya Mas Maam. Wan. Tenane. Nih Wak Semur. Ndoke gede kok. Ndoke kamar. Menu hari ini adalah semur. Ini ora nganggo lontong. Semur. Nek Imlek itu identik dengan lontong cap gomeh. Makan gratis. Sing gratis si sopo ora. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi pun miskin. Nam. Mucak. Bayane tegak. Nam. Nduk. Pasti sus. Kalem ya, kalem. Pakai perasaan, nggak boleh getar. Nggak boleh getar. Langsung muncang. Pun kamar ketok iya ketok. Mau belum kalau bertukaran. Orangnya. Mas sesuai ya panas orang wit ya. Bumi semakin panas, pohon banyak ditebang. Gunung-gunung lah lagi panas. Oh itu kuat kok kabeh. Gunung itu hutan. Mau nih. Kene lah mau nang hutan. Hutan jalan. Peperangan. Kebakaran. Dia nang dinosaurus. Iya. Tapi karena untuk rumah keri aku ngerti. Gede bang. Bapak nate nggak Pak? Namanya Mbah Nono. Dewe kan. Bapak neng dhuwur, tok ngono begitu ketok lek jeblok bapak kayak di mulai bapak wis ame muncul jantungnya. Woplok ini terus piye ya muncul. Dipelanting lah. Swet. Mulai enak sini kalau keterak. Plastik tipis-tipis. Yang banyak kulkas lebih yakin. Ini mundut yang pasar 5.000 diparingi 6 biji. Terus
Terus iki Mbah esuk untuk diparingi Mbah Mo. Jumat berkah. Mangane rasa pilih-pilih. Apa anane? Berarti hijau. Ya gak ngono ah. Oh. Sakanane disyukuri. Kayak wong gak iso maem, awak dhewe iki iso maem. Pengen ikut males. Banyak orang nggak bisa sekolah, kita bisa sekolah. Ya kan? Disyukuri. Banyak orang nggak punya rumah, kita punya rumah. Walaupun kadang bocor, nggak usah minder, tetap semangat dalam hidup. Saya harus menjadi orang sukses. Ngono. Pak Mang besok ngumpul-ngumpul menjual. Iya, ngeluh ya, ya. Udah tutul dulunya. Apa Rek? Enggak ada enak. Lalami. Enak. Pak ini. Satu. Enggak. Metu kok. Kami mlebu ning makame Sunan Ngerang Pakuwon. Ana wong tuwek adem teken. Nanti Mbah. Arep ngopi ngger mah ya cocok ya. Wis ngopi ae. Iya, urip digawe ruwet ya. Terus wis iku meh mlebu. Bapak ziarah ning Kanjeng Klopo, baru bapak sampun terus miyos. Ketemu wong gede nggawa sepeda. Sepeda. Sepeda Cenggi. Ganti Mbah. Iki lho. Arep ngopi ya bareng bae mau sing ning arep. Sujud ngendikan ngene. Kene iki apa ora? Gudak donya kok ngger ya. Wis ora usah gudak donya, gudak kopi ae ya. Ya guys. Terus bapak mau ning makam Ki Ageng Ngerang Trimulyo Juwana nek Sunan Marep Ngerang Pakuwon Juwana nek Ki Ageng Ngerang Trimulyo Juwana. Itu desa, itu wong. Lagi mlebu ketemu karo Mbah Sarmin, ora Parmin. Parmin ya sama Sarmin. Lagi mlebu dicurhatin. Iki pilih Kangkang lho, pilih iki. Arit kok ilang ping 4. Lho piye? Arite 4 iku ilang terus. Mbok simpen nang ndi lha iki? Tak simpen iki lho. Tekan apa ya? Tangane kok dawa meneh. Apa tangan dawa? Ngolong. Ini simpan yang gak kamar gue. Kamar.
Ki Sarmin ku tekan resik-resik. Masalah dadak ki ageng ngeran. Makame ki ageng ngeran. Wes bapak sowan ning makomnya ageng ngeran. Wes bapak parak ngetan. Pinggir sawah. Suku-suku ana kresek-kresek. Terus kuak kuak kuak. Manuk gagak. Manuk. Gak ora. Coba dedan. Waalaikum bro. Wah. Halo. Sebab bapak itu angger rono, mesti pedok dekne. Manuk gagak itu adalah manuk yang ingatannya kuat. Ingatannya. Betul guyu. Jadi nek kita baik sama dia, dia ngilingi. Nek anak dhewe kok elek karo dekne. Mbah kene nyawati, mbah tahu bedil dulure anake kancane, dia akan mengingat. Ya bapak gerono kan Pak Dada, assalamualaikum. Kok wis kok manuk gagak wong kirek ning gone kono ya. Assalamualaikum. Ngono. Kewan lho, Ndang. Nek menungso dhewe nek kewan iku ngerti sanak. Capek. Nah. Haru ah. Video mong 5 menit gagak ya. Suwe-suwe ku so nyedaki bapak. Ya ning dhuwur wit ning posisine ku nyedaki. Bapak anu kesel ngene terus. Wis ya, tak pateni videone. Iya, ngono-ngono ngene ya. Tak pateni aku dadak. Kamu lesek. Besok naik tok. Wah. Ora mlayu kok. Biasanya kan mana-mana lagi tak wangan mlayu. Wedi dibedil, wedi cekel. Kene gak. Iku mangga. Nek mone miber. Rada adok. Biar ku mencolot ning wit-wit terus. Rada cedhak lah. Karo bapak. Bukan mbak makan. Bukan. Ya, perlu waktu. Sesuai mangan nih. Jangan lupa makan siang. Tidak pakai kulit. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Baru mangan kok lemes. Lele.